cah nom ora gelem. Oneh barang jemek-jemek iki. Nek ngandalke wong tuwa sampe sepuh. Ora bakal rampung. Sawah wis suwe ra digarap. Nek cacah nom sapa meneh? Ngopo nyepret-nyepret iki, Iki ngopo? 2023 kok dolanane nang sawah. Kowe cah radong. Cah radong tur gleleng. Iki jenenge tani. Tani iki nek ra wong enom neruske sapa? Wong tuwa sesuk bakal ora ana. Mikir. Walah, mikir-mikir barang. Tani iki ra menghasilkan. Dek aku iki kan zamane milenial. Nek misale nang zaman milenial isih nang tanduran koyo ngene iki, nang sawah. Emoh aku gatel. Mending malah sesuai zaman saiki online menghasilkan. Ngandalke online, tani delok iki kabeh iki. Tani iki nek ora digarap mek ngandalke online arep mangan apa? Beras iki dihasilke saka iki. Sawah iki, tanduran iki nek ora petani sapa meneh? Kowe iki cah enom. Kudu mikir ora mek regenerasine iki ben ana. Dong ora kowe iki to. Wis, ngomong apa njuk ora penting. Aku delok iki polendut. Marai gatel. Wis, lunga wae aku. Ya wis kono ngati-ati, kowe iki buang wektuku. Oh, dikandani ben supaya ana regenerasi ya. Wis kono lunga. Wis arep gawe malah ngene. Yes, cah nom sadong. Ora arti hasil tani iki saka apa? Beras iki yo awal mula iki yo saka ngene iki. Cen reget. Tapi nek ora dimulaike saiki yo kapan meneh? Yes, arep tak buktekne kok. Ngarto karo kancane mau ora arti. Oh, manfaate tani iki apa? Titenono to. Sesuk bakal tak buktekne. Wis sore. Wayahe Bali. Rodok ndongko latiku jane ketemu Gunarto kamang wah ra apa-apa sok bakal tak buktekne kok. Nan. Wah, wis rampung. Gari nunggu panene. Wis sore yo, En. Bali wae sik. Wah, arek kene wae koyo. Ketoke kaya anu nek oke sukete lumayan deh. Aduh. Wae. Nah, iki. Sukete oke iki. Jen. Sudah mijak apa? Wah, jane kos-kosne lek pangan pedus. Yes. Ora tenan iki. Lecet. Ini, Pak.
goblok. Yo ngurusi wedhus. Oleh-oleh apa ya? Gede wae wis. Yang penting wis nopak kandang-kandang gede. Gede wae. Aripe. Gula. Benjo. Jo. Hoi. Apa lek Ji? Wah, jan. Oh, ngapangok kaya aku jane kok rupamu. Ah, macul-macul ngresiki iki dhewe iki yo marai ngantuk e. Apa iki yo tumben-tumben apa? Aku ki ngarit ki wedhus. Kok udah suwe kok tok? Ise. Wah, jan wis ketiyo aku dia tuku namu. Mopar kan aku jalan wedang ora Ah, wedang gowo aku yo. lalen ya wedange. Ya wis, elak kowe. Heeh. Yo yo ngobrol aku ngobrol yo. Yo. Ah, yo kene leren. Nek wedang ya aku yo nggawa. Wong jenenge cemepan. Kowe iki yo aing-aing. Ini bibit ya. Oh, urti ngarit ki yo nggawa wedang. Oh ya. Jo. Oh. Oh iya. Jenenge apa? Wedang. Aku tak tek. Pasan aku yo pas nggawa kok. Aku besek rasaku kan ngomong ora itu. Yo. Ngombe bari ngombe kok. Waduh, udan ya. Kok grimis? Wah, wis. Ah, lanjutke ning emperan kono ya ngobrole Ya, kan. ya, Ya ya. Aku membi tak di komentar sih. Iya iya. Dan tak enteni kono ya.